Sing ngendang Jaipong iki arep dadi manten sumpir. Prisma kuwi. Iya iki arep dadi manten. Prisma cah cinta dek iki. Statuse ning gone statuse ning putus terus dibanyak arep dadi manten. Diputus. Tuman kuwi ya. Masalah. Tuman kuwi nek ngono kae. Bocah kaya ngono. Ditumpaki mendino ngalor ngidul digawa rabine karo wong liya tuman kowe. Tuman sing mbak tapok aku tau apa ya. Lah kae gambare ya wong gundul. Wong kok iso ngebeli ning aku. Latihane karo aku. Betul, ngejopi ning wong liya tuman. Anu golek palu ke botol lho Mas. Bocahe guyu lho. Nyanyi apa, nyanyi apa, nyanyi anu, apa lagunya tanggal 19 Agustus jadi manten iki lho iki sing wedok kilap mosok sing wedok kilap ditengi sik lho sukses sukses lho sukses apa lho rabi kuwi paling gak dicoba iso meteng ora nek raso meteng tinggal ngono rumangsamu tuku klambi no yen ndul kaya bojoku bojomu nyapa pacaran 2 wulan wis meteng 4 wulan lho gak kondang apa piye. Wis jenenge wong pekok kok ora kondang. Nyanyi apa kowe? Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Kondom katanya. Konon kondom lho. Konon katanya. Konon to Mas? Konon. Mas aku to iku. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Ya. Sambil komat kang mit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Wow, wow, wow. Ini cepat, entuknya cepat dan der. Ye, masuk gawe. Antarane lagu karo peragaan kan sesuai. Nyanyi Mbah Dukun sesuai. Kowe sing nyanyi aku sing peragaan sesuai dek. Tenang, bisa ngas. Bocah tola-tolo ya. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Piye, piye? Cah cilik-cilik seneng apa piye? Apa-apa tapuk pisan kowe. Rai kebus ya api. Lho, ngono kuwi jenenge awakmu kudu bangga, berarti sukses. Peragaanmu nyanyi iki sukses. Angel lho ngono kuwi angel lho golek sukses nih. Aku sing nyanyi. Lho iya, aku dadi Mbah Dukun. Manut aku kuwi apa iso dadi dukun? Iso. Belajar suwi lho. Alah ora peduli pokoke. Kudu iso jawab akeh lho. Alah iso. Buka buku wae iso ya. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Ayo yo terke yo. Liwat sik yo. Kiri. Serempet no sikil Mas. Ada truknya duka. Ben liwat sik ngesakne ora kowe. Ya. Ya.
ngendi? Sapa benjret ya? Ya terus mas. Kiri. Ya. Terus mas. Ya mas, gamelannya diusungi mas. Nah ya emang gue lunggu. Menukui lo. Siapa kaya? Ya lagunya mah. Nah terus nih mas. Ada mbah dukun sedang obatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut mbah dukun baca mantra. Sambil komat kamit mulut mbah dukun baca mantra. Sambil komat kamit mulut mbah dukun baca mantra. Sambil komat kamit mbah dukun baca mantra. Sambil komat aku rapat. Nyapa toh? Masuk mbak dukun ini rapal ya aku rapal lagi nyanyi pisah ini kita masuk lagu mbak dukun lawas ini rapal oh rapal aku ada mbak dukun sedang ngobatin pasiennya Bismillah, apa lagu rodoan? Ulo mau sok rapal. Apal, wis tau apal? Sopora. Iso, lebar babi aku mah. Ojo sih aku kerong tak semburu. Iya. Apal? Yo. Nerapal yo warai to. Kayak sambil komat kamit mulut. Ya. Wis. Ada mbah dukun sedang ngobati terus ae kowe iki ae banyune ndi banyu apa aku asem sing buka mul sing ndi sing tak ge ngene iki lho sing ndi banyu oh mbak cekel yo matane iki ada mbah dukun sedang ngobati pasiennya sambil komat kamit mulut mbah dukun baca mantra ada mbah dukun sedang ngobati pasiennya konon katanya sakitnya karena diguna-guna sambil komat kamit mulut mbah dukun komat kamit sambil komat kamit mulut mbah dukun komat kamit ada mbah dukun komat kamit mbah dukun baca mantra sambil komat kamit ada mbah dukun udang bata sambil komat kamit pas ini laku kapal pas gue ini laku pas gue ini laku rapal. Yo, dalam rendah. Lara apa lo, bar popye. Cek lo, sambil komat kamit mulut mbah dukun baca mantra. Rungone,
dengan segelas air putih, lalu pasien disemprot.